Padang arang adang lho. Alas Padang aran adang. Iya nang ana wong adang saiki. Nggih. Adang ngono ya kukusan, kekep, dandang. Ora nang alas Padang diketoki sadine. Oh. Dadi alas Padang arang adang pasar ilang kemandange. Oh, anu nang pasar gumblembing saking nyanuk ora apa-apa. Wong wedok ilang wadine. Anu wong wedok ya tabahan kesel-kesel tok polo. Saiki ya ora. Nek jare wong Madura. Nek tabahan rene bar. Nek gak ngene kapan payune Islam. Ora panggilan. Nggih, Mbak. Nek rapet-rapet terpayu, ha. Jadi ngoten-ngoten niku kanton perubahan zaman ke zaman. Nggih. Jadi zaman niku mboten langgeng. Owah gingsil nyokro manggilingan, tegese mumet ngoten. Ana nggo ngisor nggo dhuwur. Nggo dhuwur nggo tengah nggo ngisor mumet ngoten. Rodo. Berarti zaman niku nggih muter, Mbah nggih. Muter nggih. Berarti kados niku, Mbah, ngapunten. Nun? Kados zaman rumiyin berarti mangke niku nggih medal malih, Mbah nggih. Sakniki ngaten prosese nggih pelajari awit zaman rumiyin. Nggih. Nalika zaman rumiyin zaman Purwa agama kan Hindu Buddha. Nggih. Ya kok mboten terus. Tuh. Film nek tiyang mati zaman rumiyin budande. Bakdo budande bunabong. Bakdo bunabong budandem lho. Niku napa, Mbah niku? Tiyang mati niku dek biyen disendhekaken mboten dipendhem, disendhekaken kayu-kayu ta napa niku. Ten Jawa niki. Nggih niku duka teng Jawa, duka teng donya kula mboten ngertos, tapi ceritane ngoten. Nek budande dirubah pun panggihan tiyang pinter iki mau-maune nalika senengane dhisik saking senenge mbek pacarane to bojone mati disendhekno ki isih digarap. Lah kuwi isih iso bobot. Rumiyin, Mbah. Nggih, dadane wong bento ngoten. Dadane meko wong mati isih digarap, kok eling zaman ayune biyene ngoten. Niku budandi. Nate niku, Mbah niku. Lah niku duka wong biyen zaman Purwa kok. Zaman sak badane niku kok. Nggih, nggih. Oh bunabong. Bunabong wong mati diobong. Anten to saniki tembali tasik. Nggih. Saiki mboten anten. Wong mati diobong terus dirubah zaman modern. Nek diobong dadi latu. Wong ape goleki sanak kadange to putun-putunane wis gak ronggone wong dadi latu. Mek kayu pirang-pirang ki ngobong. Oh. Bunabong namine. Budandem saniki dipendhem ana tengere ngoten to. Iku zaman Islam saniki sing dilakoni niki budandem. Nggih. Nah, napa kok ganti-ganti benjing ben gantos malih kula nggih mboten ngertos. Ngoten diganti-ganti budande bunabong budandem lho. Bukti nggih nyata temen bunabong. Antar sakniki sing tedak obong bali nggih rasik kok. Sing disendhekaken nggih tasik kempaten ngene Bali sakniki. Dukane sing disendhekaken. Wonten sakniki. Nah niku budande namine. Niku nek ndek anake wong mati, nek ndek anak dadi anake bento-bento ngoten niku.
talose namanya kok wis ora panjelmaane wis ora manungsa asli wis wong mati. Berarti zaman niku Mbah. Berarti zaman niku nggih muter Mbah nggih. Muter nggih ya niku roda berputar. Nah niki kira-kira wis anu wis adeng mutar. Namanya nggih ngentosi duka petung, duka saat, nopo, duka nggone enten nggone tondo-tondo donya tegese lintang kemukus sampai turute ngoten niku kan tondo donya niku. Nek lintang kemukus niku tandane apa, Pak? Nah, sing dhisik niku enten gestok niku lintang kemukus saben enjing. Mriko. Lintang kemukus niku nggih pertanda buruk, Mbah nggih. Nggih. Dadi kula waune gadah bukune, namung bukune pangantikus lah. Jenenge Mujarabet. Lintang kemukus nalika nika kan kalih mentara ngaten katukan. Nah buktine nggih nika namanya perang saudara nika namanya. Jadi perang saudara lantaran partai. Nggih. Nika kan termasuk PKI niku dihitung mulane anten unen-unene G30S PKI tegese G gerakan 30 niku urip terus sing setunggal 0 S niku September ulan 9. Jadi 3 kali 9 12 hitungan apa mawon nggih 12 entek. Niku Mbah nggih maknane. Nggih. Dadi PKI mboten ngarah jebul. Tek G30S. G30S PKI. Nah, jebul malih menjelma niku wonten Basura, teng Sura Inggil, entek malih. Nah, dijebul malih, entek malih kok. PKI pun entek kok. Nggih. Sing marai ngoten. Dadine sing disembah Marxisme, Leninisme, Marxisme niku tiyang mboten Gusti Allah lho. Komunis. Komunis niku sing disembah tiyang. Niku jenengan umur pinten Mbah niku pas zaman PKI niku? Niku lek umure dukul kula pun Joko nggih. Pun kawin kula 64 kok. Oh. Kawin kula 64, 65 gestok. Nggih. Gestok PKI. Gestok iki gerakan 1 Oktober. Dadi sing menang Pancasila ngono lho. Gestok niku 1 Oktober 65 niku. Sakbadane 65. 65 niku rasine suka napa? September. Nggih, September. September Oktober lho. Nggih sane nggih ulan niki, Pak. Ulan 9 niki. Nun? Ulan 9. Lah nggih September niku kan G30S. Nek gestok gerakan Oktober 1 Oktober lho. 1 Oktober niku sing dimenang Pancasila. Ade kula anu nggih pun pinter mboten sakniki tok kula wae. Mboten niku Mbah jenengan rumiyin, mboten derek PKI, mboten derek perang ngoten niku goro-gorokan niku. Mboten ngoten niku medine potangan kok. Kula menewani. Niku kan zaman niku kula kan pemuda. Pisanan PKD. Nggih. Badhe PKD OPR. OPR itu organisasi pemuda rakyat. Lah maune pemuda negara lho. Itu kok dadi pemudane PKI. Lho. Lah aku kok dadi pemudane PKI iki mek opo iki? Iki nek gak ngaleh, nah dipangani wak nang gawan tenan aku iki. Ngaleh ta pemuda marhen.
malih niku pemudane PNI. Nggih. Kula terus direbetaken kali anak cabang Kanor, Pak Guru Slamet, kali Ranting direbetaken. Pon dadi partai pemuda malih pemuda PNI nalika niku. Badhe niku boten nuntara dangu kang cukup penyensasi diteri sandangan hansip kalian danton iki aku wis aman wis kaaneng wani karo aku saiki enang sandangan hansip hansip ngoten kula niki nggih sesuk kan jaga mawon ora disangoni kula nggih muring-muring nggih mborot. Kula jane wong pinter. Hansip ki sing jenenge hansip ki sandangane kuwi. Aku ditimbali ya dinas to. Hansip kok. Nggih. Ya sepatonan ya pecisan ya dinas hansip. Sing kono ora ngerti jenengku sampean hansip pundi wae. Do karo jagi panggilan iki preman-preman kuwi do wong aja macakna aku yo ngguyu badhe aku dhewe iki yo wong panggilan tapi aku macakan sip itu panggilan tanda aku tak silekno wong sing dadi anjiman kono ora aku anjing ki ora ngerti kono ki sapa ndadine ora ngerti bliduki wae aku kok ngono dadi aku ki ya wong panggilan sing kono ki ya kon macul sing kanca-kanca kuwi kon ngetok kayu kon apa mbek kuramil aku ki ya wong panggilan aku pengkerak-pengkerik to tapi ora arane aku ki wong panggilan aku dinas ada wong akalan kaya aku nah wong panggilan kok nggo sandangane dhewe genah nan Mbah pas zaman PKI niku pas zaman PKI niku tiyang mriki mboten nenten sing kecakup Mbah nek PKI mriki niku PKI akon-akon mboten nenten PKI sing ageng pundi Mbah niku maksude ngaten sing PKI temenanan niku mung setunggal nggih namine Guru Salamun gadah bojo namine Kotimah dulure kepala desa Kedung Plimpen lan iki dikawin yang punggul sing Guru Salamun niku nalika niku kula jaga ansip niku sedaya PKI sak kecamatan Kanor niku dikelompokaken sak gedung nggih ngoten niku kula dadi ansip monan nggih jagi tukang bukai keman ke griya nggih nek gendul